Waktu telah tiba. Ngawi kena matu ukur nomo sidem cakat betan katon abang moyo-moyo pinongko dadi oporing cakat cakat kulon meko malang lan mendung angin dan sorote sahyang baskoro ingkang arso madangi sahwir yahning cakat ro pinongko pangur paling kur paling dumati pelanyoto sedo calmoni tentu pulang jem setan pripayangan elulu panas pati samyo desa kapat duking doyo padang engkang mahanani woh sirep joko pitono negari pundil kangkai ko hadi oso purwo eko sawici adilweh oso sepuluh purwo kawitan senyajan kekatai dewa engkang kasongsongan samyo ningang gono alas peni peni rojo peni guru bakal yo guru tadi aksoro aksari widodoro widodari botno kadoso negari krito yakso negari krito yakso panjang punjung pasir ukir kemahripah loh dinawi toto tetrebrah harjo panjang sing dalani dopang ucapik punjung dur kali pawaning pasir ing samudro ukiring gunung saking kamulyane wong Trido Yakso wonten sakajengipun beliau menika sesami tetamblan tetubu Dawidaya badhe medaling ngayakaning praja prajurit saking Trido Yakso wedaling jawi kadosa Guntur tindakipun. Poling pelambangan sinten to padhe medal wonten ing platar pepanasan kejawi atu jem jem putih lan jem abang lampai katoso gelangsor tindake prajurit
Hahaha.